Sehat ta, Bos? Sampean ora luruh-luruh. Lah ndok Bos tak kira Kira apa? Kerane uang ngono lho, Bos. Urane ambune blas kok. Berarti mripate sampean sing lagi suloyo, Mas. Mripat piye Bos? Lah wong enek bocah baguse kok ngene nganti ora ngerti lho. Lah ketok Bos, gelap kok. Kayak kelambi mabur dhewe padha gelape. Bener nih, nunggu sik jagungan sing penak sik. Nun, Pak. Mas, monggo. Nggih, tidak tepang, kula Dimas. Oh, kula Pak Kliwon, Mas. Oh, nggih. Iki manuk jenis napa, Pak? Leci, Mas. Wah, leci yo. Kayak man. Yo niku kaduan niku lho. Kula rungokne kok ocane kaya Inul Daratista mengikuti finalis Dangdut Akademi. Bayani. Manuk niku kena nggih hiburan, Mas. Kadang kala nek pikirane ruwet nika, ngrungokne ocehane manuk niku iso dadi ayem lho, Mas. Bener niku, Pak. Mergane warna suarane manuk niku jan nyenengke, Mas. Bayani. Tapi kula niku gak ada apa-apa nih mboten saged ngoceh. Salah pakan soke, Mas. Hah? Pakane nggih sami kula pakani kok mboten telat. Mbok cobi diparingi vitamin. Napa meneh vitamin, Pak? Vitamin A sampai Z kula suntikke. Kok saged nggih? Lah upen-upen jenengan niku jenis manuk napa to, Mas? Sanes manung kula penopen sapi. Jane sampean kok kena branding golek sapa to, Mas? Aku janjian karo Pak RT. Ngerti ra? Anak masalah apa karo Pak RT? Nanti malah ruwet iki. Yo ora duwe masalah apa-apa, Bos. Lah kok arep nemoni Pak RT? Lah nek nemoni Pak RT iki apa kudu eneng masalah? Iki kok aneh-aneh lho. Omongan sing cetha to, Mas. Genah iki jane nang ndi ngono lho. Salah meneh. Sing salah ki sapa? Iya, Bos, sing salah aku. Gadah sapi pinten, Mas? Alah mung sekawan, Pak. Wah, yo sip toh. Nggih, wong tampil caleg-caleg. Nyepaki kanggo masa depan niku yo penting, Mas. Nggih, wong niku nggih kagem serondenge kula. Serondeng. Nggih, Serondeng niku ora panganan toh. nggih. Lah kok sok barange ngopo? Lah kula dereng sae. Lah wong panganan kok dadak nganggo sah barang toh. Serondeng niku mboten serondeng sing panganan niku lho, Pak. Lho lah napa? Serondeng niku nama calon istrinya saya. Lah niku kula cobi, kok dibendung karo tuwane kula. Yalah. Oh, tadi sampean arep nemoni Pak RT, kuwi arep rembukan to, Mas? Iya, rembukan arep gawe perkumpulan kreator sak Jawa Tengah, Bos. Lalu mbane kuwi Lah ya kuwi dienggo menjaring lan biar kenal satu sama lain lho, Bos. Mula terus diadakan lomba video amatir kuwi. wah, sip. Lah arep nang ndi, Mas? Jalan-jalan, Bos. Jalan-jalan kok ning kene. Jalan-jalan yo ning mall. Salah meneh. Sing salah ki sapa? Iya, Bos, aku, Bos, sing salah aku. Sip. Wong sing gelem nglakoni salah kuwi satriya. Ngopeni sapi niku nggih pun kecilik, Mas. Nggih to, Pak. Wong kula niki nggih tiang-tiang arit ngeten iki kok. Berarti jenengan paham banget masalah sapi no. Kula niku, Pak, nek masalah sapi, julukan kula teng desa niku pun profesor. Mas. Nggih. Nek sirah sapi niku teng kulon. Buntute teng pundi?
pertanyaan yang jenengan iku, Pak. Boten menjurus ke arah peternakan sapi. Loh, Mas. Pertanyaan kula niku ya mendasar lho. Sadurunge rembukan masalah proses peternakan. Ya kudune ngerti kondisi sapine sik to. Tapi nek pertanyaan jenengan dik wau niku iki kula kalih merem ngontene saged jawab. Nek sapine madepe ngulon, buntut ki jelas yo ngetan. Ngetan omah. Ngetane sapi to, Pak. Lah teng ngisor apa teng dhuwur? Kok ngisor dhuwur? Jenengan ki pripun to? Lah wong jawaban jenengan niku sae, ning ora bener. Ngeten. Niki kula peragake nggih. Iki ndas sapi. Nggih, iki buntut sapi. Nek ndas sapi niki para ing ngulon, nek menurut jenengan, buntut niki tepundi? Ya buntute tetep neng bokong to, Mas. Lah nek buntute neng ngetan, engko diarani sapi bongkar pasang. Buntut karo bokonge iso dijual terpisah. Ngoten. Wis ya bos, lanjut sih ya bos. Kok sampean susu meneh nang ndi to, Mas? Nang oleh Pak Lekku. Pak Lekmu sapa? Lah Pak Kliwon kok. Oh, berarti sampean ki ponakane Pak Kliwon. Ya iya no, mosok ponakanmu. Mungkin. Tapi kok beda jauh ya, Mas? Itu apa nih? Wibawane. Pak Kliwon iki wibawane jos. Karena aku? Sampean yo jos. Ah, ngono, pinter. Ning jose swara ban gembos. Jos. Jos. Salah meneh. Sip Satrio. Mangan tempe rasane kaya mangan sate. Ucup. Bukan meneh, piye bos? Kok ngendi? Mubeng-mubeng. Lah, ora yo mumat. Lah Pak karo anak padha ae mubeng-mubeng kampung iki lho. Aku iki jane arep perlu karo kowe lho. Apa meneh to bos? Bos perlu era entek. Lho. Kok dibalekke? Batune entek terus mau balekke aku ngono. Alah. Ya ora to, Cuk. Lah kok dibalekke? Jebule iki senterku ki senter cas. Dadi ora butuh batu. Ya. Malah aku ya, Cuk. Nanti meneh to bos. Wis to, manut to penak-penak yo. Penak tenan apa ora? Ayo to. Penak. Heeh. Bos mau ngapusi. Ora. Padek sik. Wah, piye? Pipi bos, kok ngono emosi. Tunggu sik wae, penebukane penak. Sepurane bos yo, aku lagi enek sesuatu ning kono yo. Oh, ya monggo. Nek pengin ngrasake tak ting Yo bos, wis ayo jungok wis ayo. Pengen ngopi ayo. Wis mureng-mureng ae. sampean iki jane jual acara apa to, Mas? Kok ketoke karo prene lho. Kencan karo Pak RT, bos. Kencan karo pante. Wah, tanda ke karo Bu RT sampean, Mas. Lah opo lho? Lah cari pante kok. Aku salah ngomong ki. Oh, bukan masalah kuwi to. Iya, bos. Nek aslimu ngendi to, Mas? Cepu. Lah rene numpak apa? Yo numpak bis to. Apa aku mbok anggap bodoh to? Iya to, bos. Kampung kene dalane sempit. Bis ra mungkin iso lewat ngono kondo numpak bis. Aku arep mbok apusi to. Dip. Kok karo ngomong terus to? Lah bar iki arep ono acara apa nih, Mas? Yo dolan-dolan ae, bos. Ning ndi? Yo ning kampung Riwil to, ning ndi neh. Lah rumangsamu kene desa wisata apa piye? Ki kata aku bakalan salah ngomong neh iki. Kalau aku sik wae. Ning ndi? Wis manut wae, ora usah banyak cincong. Lah cara aku, bos. Bos.